Pengajian Akbar yang digelar pada tanggal 23 September 2023 di Karanggerbosari, Kabupaten Ponorogo, Yogyakarta dalam rangka Maulid Nabi Muhammad 1445 Hijriah. Berikut liputannya dari Ponorogo. Tim redaksi update untuk pengajian Warta Sosial Ibadah. Sabun kita aturakan mugi sakit miak sepini suasono wotei betel dan lebih dikau sakri pun api coro bakyo mulio ingkang kita hormatan panjenenganipun Bapak Lurah Kalurahan Gerbosari dalah unsur perangkat kelurahanipun ingkang kula hormati panjenenganipun Bopo Penewu Taman Luwet Sang Jaluh Jalasan Unsur Porkom Pin Kamnowe J. Engkang Lo Hormati Bapak Kepala Kantor Urusan Agama Kapan Luwet Sang Jaluh Ingkang kula hormati para sepuh ini sepuh ingkang saestu kula takdini dalasan para rawuh ingkang boten saged kula sebat setunggal boga setunggalipun awit saking kathahipun bodine wonten ingkang kula kenal wonten ingkang boten kula kenal sedaya kula aturaken sugeng rawuh. Bapak Ibu, dalasan kula lenggah ingkang kinurmatan, nyuwun sewu yen pangapunten kula matur wonten ing kalodhang dalu menika nggih makili kadang-kadang panitia penyelenggara pengajian Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang wonten ing kedhuwan karang menika. Kadang-kadang panitia pengetan dinten biasa dalam kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wonten ing paduan karang menika ingkang sepisan ngaturaken panuwun dumateng panjenengan sedaya ingkang sampun kepara rawuh wonten ing dalu menika ing salajengipun kula nyuwun pangapunten ing bilih rawuh panjenengan sedaya kula boten saged caos papan ingkang sekeca senajan adicara menika sampun dipun rancang tebih sak derengipun kanyata kadang-kadang panitia namung saged makaten anggenipun nyawisaken papan menika. Kali pangaten kula nyuwun pangapunten ingkang saajeng-ajengipun. Ing salajengipun ugi ngaturaken panuwun dumateng Ibu Nyai Hajah Nini Mutmainah ingkang wonten ing dalem menika dipun aturi wonten paring pewarah, paring seserpan. Mligi nipun kangge warga umat Islam wonten ing Paduan Karang lan jamaah sedaya. Mugi-mugi kanthi adicara pengetan pengajian
Maulidin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ing dalem menika saestu mujudaken srana kangge tulabil ilmi. Sehingga saged kangge ningkataken seserpanipun kangge ibadah ningkataken iman lan takwa dhateng Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah amin. Mugi ngaturaken panuwun dhateng kadang-kadang kula saking kosidah samprotul wadiah mandidah dijeng kemung di mecik oh mecik di donjeng di ngaturaken panuwun sanget awet saking paringipun hiburan wonten dalem mriku saestu menawa damel regengipun adicara pengawasan wonten ing dalem mriku ing saestipun kadang-kadang panitia wonten ing dalem mriku nyuwun pangapunten akhiripun caos unjukan dalasan daharanipun namung dipun cawisaken wonten meja. Sumangga Bapak Ibu sedaya para jamaah ingkang tasih dereng ngasta unjukan katuran unjuk wonten ing papan-papan ingkang sampun kacawisaken menika. Nyuwun pangapunten ingkang saestu awit saking ngandhaping kawontenan. Lajeng mugi-mugi kanthi adicara pengawasan pengetan Maulidin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika ing samangkipun saged manfaat dhateng kula lan panjenengan sedaya. Bapak Ibu jamaah ingkang dhateng kinurmatan ing salajengipun ing samangke kula suwun panjenengan pun Bapak Lurah Kalurahan Gumbesari paringipun wewarah semangat kangenipun kadang-kadang Pakdo Madisa Modern Kedepan Karang, gih. Kali mengatakan untuk pilih Nisa Mangke, Bekal Sampun, Kanjur Cekap, Mundur Pak Lurah Katuran, Paling Murah Dateng Pulau Panjenengan Bayu. Bapak Ibu jemaah yang kami hormatkan, estu kata kalepatan yang belum matur, ini saking jubluk ing pangertosan kula, kula nyuwun lumungguring samudra pahit sami. Akhiripun kula akhiri billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dicintai di malam dan siang, jadikan Quran penerang ya Rabbal Alamin. Bersama Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahman. Allah واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مونسا وفي القيامة شفيعا وعلى الصراط نورا وإلى الجنة رفيقا ومن النار سترا وحجابا وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم walhamdulillahi rabbil alamin. Bapak Ibu jemaah rahimakumullah, sekian dan demikian semoga bermanfaat, kurang lebihnya mohon maaf.
iki acara tingkat nopo Bu? Maksud iki RT, RW, desa nopo, kecamatan nopo? Tingkat dusun karang. Nggih. Ning kok jemeriyah ora jamak-jamak. Masya Allah. Iki dekorio kelap kelap kelap. Tambah iki mesti nyublek-nyublek kake kembang iki ya sapa? Nganti kursine Mbah Mudin diangkat tekan panggung. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ibu. Nek ditimbali sing mesra. Ya ya ya, ngaten nggih. Ibu. Dilarang ngantuk. Tapi nek selonjor ento yes. Bapak. Sing kene mesra sing kono los. Sedaya pinaringan sehat ya Bapak Ibu. Sudah berapa kali awet dek wau enjang bangun tidur kita sedaya menghirup napas. Keluar masuknya nafas sudah kita hirup berapa ribu kali. Sampun kaping pinten jantung ini berdegup? Sampun kaping pinten organ tubuh niki bergerak? Sampun kaping pinten mripat niki kedip, kedap, melek, merem, melek, merem? Sampun kaping pinten langkah kaki ini kita ayunkan awet tangi turu nganti iki meh mapan turu. Allah Ta'ala boten perintah kita sedaya kapule menghitung nikmatipun Allah. Memang inggih boten saged awak dhewe kok arep ngitung nikmate Gusti Allah. Wa inda uddu ni'matallahi la tuhsuha. Kita takkan bisa menghitung nikmat-nikmatnya Allah. Kita sedaya namung didawi bersyukur. Ngatah-ngatahaken syukur ngarsa dalam Allah Ta'ala. Pramila monggo kawula dherekaken muji syukur kanthi maos kalimat tahmid. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Bersama Syekh Imam Abu Lais paring dawuh, sing sapa wonge gelem ngucapake alhamdulillah kanthi rosih tumancep ning jero ati. Wasih niku tumancep ning jero ati mriki. Hanya kepada Allah kita mengingat ketika kita mengucapkan alhamdulillah. Rak kelingan dagangane, oke? Rak kelingan gaweane, yes? Boten kelingan sawahe, yes? Rikala ngucapake alhamdulillah boten kemutan urusan liya-liya. Sing kono kok muni utang. Rasih tumancep ning jero ati niku pon dicawisi dening Allah Ta'ala swarga wolung kapling. Swarga wolung enggon. Yuk dapalke sik nama-nama surga. Bareng-bareng ya Bu nggih. Dadi sesuk ning kono pun dibu ya ning kono. Sampeyan Pak Rono kapan? Ya sesuk nek wis tobat ngono ya Bu ya. Nggih. Ning kono sesuk ana gapura loro. Sing siji ning sebelah tengah ana tulisane fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir. Niku jenengane gapura swarga. Njuk diapalke sik Darul Jalal. Darussalam. Darul Qarar. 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 Jannatul Na'im. Jannatul Ma'wa. Jannatul Khuldi. Jannatul Aden. Jannatul Fir. Daus. Niko sedoyo surga beserta keindahan dan plus kenikmatannya dipun sediakan dening Allah Ta'ala kagem umat-umat Muhammad terlebih dahulu. Allahumma amin. Ning sebelah kiwa kono ana gapura sak wenehe meleh
tulisani wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya wa ma adraka ma hiya narun hamiya. Iku gapurane neraka rasnang maju-maju mriku ngene-ngene. Oke. Nek Allah Ta'ala mau mirsani kae gapurane swarga. Nyoh kuncine miftahul la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tapi Allah Ta'ala mirsani kaya gapuronin rokok boten diparingi kuncine apian napa boten Gusti Allah Bu? Apian sing ora apian menungso nggih. Maka yuk kita memperkuat iman dan takwa, ngatah-ngatahaken syukur ngarso dalam Allah Ta'ala, termasuk di malam hari ini, malam yang sangat begitu indah mempesona, rembulan malam menampakkan sinarnya namun begitu agak malu-malu gimana gitu loh Bu. Menyaksikan warga karang Gerbosari Sami Galuh Somosdoyo memperingati Maulid Rasul Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ramiro salatan wa salaman laka ya Rasulullah wa ala alika wa ashabika wa abnaika ya Habiballah. Kumpul-kumpul ngeten iki saya nuwun Bapak. Sae. Ning kumpul-kumpul meski awak dhewe kumpul-kumpul apik nertandakake wong rukun, tapi antana jiwa itu adalah perkumpulan berbau bangkai ketika tidak dibacakan sholawat. Lah ndek wau sampun sholawatan napa dereng? Sampun kali pengacara ingkang somo ngasto sambutan juga bersama grup kasidah Samraatul Fuadiyah juga sudah bersolawat boten kita sak kalimah ta sampun sallu alaih sallu alaih sallu alaih Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad sampun nggih Bu nggih. Tapi kan belum bersama diriku yang aduhai. Iya, sebelum kita ngaji lanjutkan, yuk kita bersolawat terlebih dahulu nggih Bu nggih. Bareng tapi Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Sampunipun nginggahaken syukur ugi sampun ngaturaken shalawat sarta salam kagem Kanjeng Rasul boten kata lumpen ngaturaken sungkem takzim dhateng para alim ulama, para kiai, para ibu nyai, para hafid, para hafidzah, para ustaz ustazah, para guru ngaji, para santri sedaya linangkung para alim ulama dusun Karang Gerbosari dah. Inggih, panjenenganipun Bapak Kiai Muhyiddin saha para alim-alim bintunipun, tokoh masyarakat ingkang tansah kita bekosi, wonten pangarsanipun para Bapak Kapolsek Sami Galuh, Bapak dan Ramil lan sedoyo pejabat-pejabat kita, Pak Kadus dalah perangkatipun ingkang tansah kita amini bar gandus adalah mukjizat baginda sallallahu alaihi wasallam. Jikalau tadi kita sudah mendengar nama nabi-nabinya Allah, Nabi Adam alaihi salam, Nabi Nuh mukjizat ibu napa Bu, Nabi Nuh gawe kuapau
peng-pengan. Sama nih sungai kapal mana kah? Nggih lemari wis iso, nggih kotak wis iso. Isane ngelim-lim surat kotak. Nggih, ra iso. Itu mukjizat juga cuma dibagi nabi Nuh saja, umat-umatnya enggak bisa. Nabi Ibrahim diobong rampan, lho sawu bapak-bapak. Ngecreke udut, cret-cret. Ono ki delalahe udut iki meletik ning gosar, ki piak dhuwit. Terus sama do ngampuh, Pak, gitu nggih. Lho, kepanasan kita nggih. Wong udut nek tekan mentok wae, ya panas. Lambene nek udut nek ngene mboten. Sing iso tahan panas ya namung Baginda Ibrahim. Umate ya ora iso. Pak itu mukjizat sing kados makate istimewane. Nabi Musa mukjizate napa, Jal? Oh, tekene iso nyeblak laut. Bismillah, Allahu Akbar. Jedet dadi jalan tol. Oh, seandainya Pak Camat Sami galuh kok duwe tekene Nabi Musa, wis anggar kok jedhet wah gondang limbangan kendal ketok saka kene setengah jam rer tekan. Lho, mukjizate ya cuma diakem Nabi Musa kok nih kok wau, Bu. Tapi lain, lain lagi Nabi Dawud. Nabi Dawud niku mukjizate iso nguripke wong mati di antaranya. Kok Nabi Dawud itu Nabi Isa. Nah, Nabi Dawud suarane sing lembut mentul-mentul dan juga bisa membengkokkan niki, Pak. Besi, nah, Nabi Dawud niki besi dibengkokke tanpa ngagem las. Nun sewu masih ya saged mematahkan besi tanpa pakai las saged? Paling mematahkan hati cewek nek sampean Pak yen gak nom. Mantane bilang-bilang ya sunduki gitu. Lho, Nabi Isa iso nguripake wong mati ribuan tahun. Lah nun sewu, Mbah Mudin sami galuh saged napa boten nguripake wong mati. Mbah Mudin karang paling ya ngulesi kita nggih. Kita semua enggak bisa kok nguripake wong mati. Lho, tapi mukjizat Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki ditinggalake datang kula sapa panjenengan adalah Al-Qur'anul Karim. Yuk kita pelajari, yuk disinaoni, kita kaji, kita baca dan terlebih kita amalkan. Iqra'ul Qur'an fa innallaha la yu'adzibu qalban wa iyal Qur'an. Bacalah selalu Al-Qur'an. Wahai umat Rasulullah, jika dikarenakan Allah Ta'ala tidak akan tega menyiksa, memberikan kegalauan, kemededekan, kemerungsungan, kesusahan, azab bahkan pada orang-orang yang hatinya selalu kumantil-mantil Al-Qur'an. Ibu kok selot alun cepat. Saman le maca Quran sedina selengi pinten ayat pinten ajus. Sopo sing menira tau aku? Itu namanya terlalu. Ya nek ra iso maca sing Jawa ya maca sing sendak to yu. Yes. Oke. Okay. Ya sing paling pengpengan Quran niku ya satu juz saben dina. Niku momo kuat sampean bin nazri kados ngoten, Bu. Saora-orane angger ber magrib ya maca Yasin. Yes. Man Qur'an Yasin fi lailatin asbaha maghfurah. Sapa wonge dalam waktu malam membaca Yasin, surat Yasin, esok-esok wis di ngapura dosane dening Gusti Allah. Bu mboten saged Qur'an sing dawa-dawa mboten saged wis pokoke. Ha terus ya ana isa sing dawa ya maca sing cendhek to, guys. Yes. Napa enten Quran cendhek ya ana. Contone ya surat langganane sampean tebu Qul Huwa Falaq binas nggih. Qul Huwa surat Pak Gusti Allah maringi ganjaran telung pertelon sak pertelon Quran to sak pertelon Al Quran. Ya wis pokoke Qul Huwa rena wengi esuk sore awan bengi wis pokoke Qul Huwa saged niku kok Bu. Ya Qul Huwa Falaq binas petikah. Yes. Al-Fatihah apa petikah? Istighfar. Istighfar niku nggih Quran ta, Bu? Istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Beristighfarlah sami galuh. Kerbosari karang yuk beristighfar karena dengan istighfar Allah Ta'ala akan mengampuni dosa-dosa kita. Oke? Okay? Termasuk sholawat.
Sholawat niku nggih Quran apa nggih? Sing dawuh ya Quran Al-Ahzab 56. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu. Allah taala bersholawat, malaikat juga bersholawat. Kita semua juga harus perbanyak sholawat agar kita semua dekat dengan baginda sallallahu alaihi wasallam. Soalnya wong sing paling dekat karo Kanjeng Nabi tidak cuma beliau-beliau para keluarga agungipun Kanjeng Nabi, tidak cuma beliau para sahabat-sahabatipun Kanjeng Nabi, tapi warga Gerbosari Karang Sami Galuh ya cah Limbangan Kendal marang kono kae, kita akan menjadi orang yang dekat, amat dekat dengan baginda Rasul karena kita perbanyak sholawat. Pokoknya dek bersolat, niku siji istighfar, oke? Diniati moco Quran ya kena, diniati moco dikir gih kenging, yes? Bu kok moco dikir toh bu? Iya la ilaha illallah termasuk itu kalimat thayyibah. La ilaha illallah juga Al-Quran niku. Jenengan moco la ilaha illallah, niku diniati moco Quran ya kena, diniati moco dikir gih kena. Udah gak betul bu? Lah kok maca dikir jarine Pak Kiai dikir niku panggonan jero ati ya. Mula atine menungso atine kula kan jenengan iki lho Bu. Iki sejamak lu merai menungso wis paprah ngaten iki. Ketoke kene ya bareng-bareng subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Lu pikiran tekan alun-alun megelang ngono kuwi. Sama ndak nate niku? Jebulane pikirane ning Indomaret. Ingeri deh. Lha mula ati niki dicancang aku kanggo kalimah suci, kanggo kalimah thayyibah la ilaha illallah. Ati niki pikiran niki dikunci mawi sholawat. Dikunci mawi istighfar, tasbih, tahmid, takbir. Pokoknya bar sembahyang aja lali wiri. Wiridan, wiridan seanane wiridan tasbih tahmid takbir. Amin. Itu adalah mukjizat peninggalan nih Kanjeng Nabi. Yes. Ketika Sayyidah Aisyah ditanya oleh seseorang, "Seperti apakah Rasulullah itu?" Kana khuluquhul Qur'an. Akhlaki Kanjeng Nabi ku yo Al-Qur'an. Mula bar muludan, niki awak dhewe yo kudu muludan terus. Maulidan niku raming nek sasi mulud ngeten niki Rabiul Awal mboten tok Bu, bendino ki awak dhewe yo muludan. Oke? Okay? Yo nyocok-nyocok akeh karo akhlake Kanjeng Nabi. Sing wingi ki niki senengane panas ten dereng ki hasud. Iki engko bar muludan betulnya tambah malah jadi tambar, sabar, bijak sana. Poro moro sepuh, poro wong sepuh duwe anak limo, duwe anak pitu, ya kudu digawe podo-podo, ojo pileh kasih. Nah nyeritake mantune sing sugih karo menjab melang. Iku jenenge menimbulkan kecemburuan sosial kok guys. Iya guys. Moro tuwo sing ngono-ngono ki lek tobat wo moro tuwo. Enten nang boten mriki. Lho wonge nang katrene ya niki. Wong melu guyu-guyu. Lho mulutan ki jebule sing wingi nang nengan ayo do rukun. La yadkhulul jannata qati'ur rahim. Ra iso mlebu swarga bareng karo Kanjeng Nabi wong sing senane megot sana nang nengan. Enten nang boten? Kok enten kabeh kene lho masaku ya. Ono ki rukun sing wingi cirah do galak karo garwane ya. Lanang wadon gocekane karo ngaji dolanan. Kene wae. Ya zaman hari gini, zaman now, nek nanti HP jare ya ora gaul ya Bu ya. Tapi please deh, oke? Okay? Ya niat kanggo jalin silaturahim, ngraketake paseduluran, ya ngompakake kegi, ya kan soal iki le rapat, iki golek waktu sing kumpul kanggo toko-toko kok jan angel ya wis zoom meeting wae gayane karang deh. Ngerti zoom meeting ora Bu?
Iya, rapate lewat HP jenengane Zoom. Mate, dadi ora cah nom-nom tok, ora cah remaja-remaja tok niku sok niki wis gayane gocekane ya. Nenek-nenek niku lho Pak zaman now. Nenek-nenek zaman now. Lah masa kok karo TikTokan iki kene ana apa ora? Foto miring ben ketok ilang sing sebab HP iso di setting. Wajah no flag is okay not glowing. Siap status untuk di posting. Sing guyu ketara rumangsa. Ya di HP ngono ki ya gawe YouTube-an nyetel salat, watan nyetel pengajian ora malah gawe ngrusoi bojone kan. Kali ora gawe ngewe ani rondo tangga, Di. Kan sing kene ndak ana rondo ndak. Ana duduk ora? Berarti setiap desa niku lho ora luar Jawa, ora Jawa Tengah, ora kono ora kene mesti ana rondone, ana ditono budone nggih. Ana Mbah Kakung, ana Mbah Rayi, ana bapak-bapak, ana ibu-ibu, ana Kang Mas, ana Mbak Yu, ana Pak De, ana Budi, ana Om, ana Tante, dan tentunya ada Upin juga ada. Kene berarti ana rondo, ana dudo. Gatok kene napa? Pak ini aja yang mau rondo swagri. Kamu cik mau coba lu dan kayak lemes langsung ngantuk. Mandok ngomong rondo langsung melek lu. Kuda yang mana? Kuda yang mana tuan senangi? Iki sih lengkannya kan udah nom-nom. Kayak rusuh-rusuh nih bapak ini nyambut gawe. Kuda yang putih di dalam kandang. Janda mana tuan senangi. Janda yang putih yang banyak uang. Janda mana tuan senangi. Janda yang putih yang banyak uang. Bapak-bapak setuju? Se. Era marotok malu-malu. Pak, iki umpomo nggih. Umpomo garwane jenenge jan lega lilo ikhlas. Pak, silakan Mas Ma atau poligami to di bojo meneh nggih, Pak. Jenengan umpomo kon milih niku, milih gadis apa milih janda? Milih prawan apa milih rondo? Tetep milih rondo sing wis iso nggoto. Naik sepeda mati lampunya. Jalan terus lambat sampainya. Ada janda kabur suaminya. Mau dilamar banyak anaknya. Kasihan deh lo. Ada janda kabur suaminya. Mau dilamar delapan anaknya. Aku nabi nyanyi ke kecil. Ya ngono barang itu ingin rada heboh. Ibu. Ya ya ya, pasti semangat nggih. Saya mau ketekan apa? Oh, niku wau nembe dumugi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, sang pembawa cahaya yang begitu indah mempesona. Allah Ta'ala takkan ciptakan dunia beserta isinya surga beserta keindahan dan kenikmatannya terlebih dahulu sehingga Allah Ta'ala menciptakan Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hei malaikat, iki mau sing duweni cahaya, sang pembawa cahaya ini adalah Asma Muhammad, artinya terpuji. Jeneng Asma Muhammad niku awet biyen Kanjeng Nabi Adam nganti zaman akhir zaman, nganti Kanjeng Nabi lahir belum sama sekali pernah dipakai oleh siapapun kecuali baginda Rasulullah Muhammad
sallallahu alaihi wasallam. Meski ana ing langit kono wis ana tulisane Muhammad, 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 bersanding asma Allah Muhammad di pintu, di tiang-tiang surga. Oke? Okay? Ora kaya wong karang gerbosari karo wong limbangan Kendal nek jenenge anake cok tiru-tiru. Wong kene ngono apa ora? Yuk, gendong sopo ki. Ayo ki putune ki wis metu, wingi paringi selamat. Alhamdulillah, ngene Bu ya. Aja kopo perawan, metu perawan meneh pirang kilo, 3,5 kilo normal yo ora operasi barang, nang khusus mas kuwi karo beda. Jenenge sopo? Jenengan Dewi. Oh, Dewi api ya. Oh, Dewi sopo? Dewi Persik. Kalau timbang, ngalor gitu. Oh, tiru-tiru artis berarti ya Bu ya. Mbah Kakung yang ngono kong, ngedong sapa kong, iki biangane gak masak, putune iki buyute. Asmane sinten kong, jenengane ngono Jamil UHP. Lengkapi sing Allah nuhum bihi anju minal gharaqi wa yahliku man khalafahu minal ahli wal aqarib. Apakah itu nurnya Nuh wahai Allah? Bukan. Nek coro Kendal dudu, dudu ki sanes ora, bukan nurnya Nuh. Justru karena adanya nur itu, Nuh alaihi salam diberikan kekuatan oleh Allah Ta'ala membuat kapal yang pada saat itu belum usum alat elektronik ya buge, durung usum alat gaji sing koyok sensu ron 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 ron. Maka pada saat itu Nuh alaihissalam diberikan keselamatan oleh Allah Ta'ala dari badai yang begitu mengguncang dunia. Sepanjang dunia ini ada badai terbesar, bencana alam terheboh adalah badai bencana nih kaum-kaum Kanjeng Nabi Nuh alaihissalam. Semuanya binasa, semuanya mati, semuanya tenggelam kecuali orang-orang yang beriman. Inggih menika 40 laki-laki, 40 perempuan, orang-orang yang mau bertauhid la ilaha illallah wa nuhun rasulullah. Karena adanya Nur Muhammad itulah, karena adanya cahaya itulah Nuh alaihi salam bisa selamat. Malaikat-malaikat somo tanglet melih qila huwa Ibrahim. Qala Ibrahim bihi taqum hujjatu ala umbadil asnami wal kawakib. Apakah itu nurnya Ibrahim wahai Allah? Bukan. Justru Ibrahim, karena adanya nur yang istimewa dan memesona itu, Ibrahim selamat dari kaum-kaum para penyembah berhala. Ibrahim selamat dari api yang menyala membara-bara, api neraka Namrud. Pada malam itu Bu, diselamatkan oleh Allah Ta'ala Gusti Kanjeng Nabi Ibrahim. Allah Ta'ala berfirman Qulna ya narukuni bardan wasalaman ala Ibrahim. Masya Allah diobong wonten ing geni sing barap-barap kados ngaten le Bu, diparingi selamat dikarenakan bersemayam di dalam tubuh Nabi Ibrahim Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malaikat Musa, qala Musa akhuhu walakin hadha habibu wa Musa kalimu wa muhatiba. Punapa menika cahayanipun Nabi Musa ya Allah? Bukan sanes, dudu. Justru Musa itu juga saudaranya lah. Musa adalah yang diberikan kekuatan oleh Allah Ta'ala bisa berbincang-bincang dengan Allah. Maka Kanjeng Nabi Musa punya gelar Musa Kalimullah, diberikan kekuatan yang begitu hebat karena bersemayam di dalam tubuh Nabi Musa yang sangat kuat tadi adalah Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masih kepo lagi para malaikat, qila huwa Isa.
alaihi salam qala Isa yubashshiru bihi wa huwa baina yaday nubuwwatihi kal hajib. Apakah itu nurnya Isa wahai Allah? Sanes, bukan nurnya Isa. Justru Isa adalah pembawa kabar gembira kepada kaum-kaum umat-umat akhir zaman bahwasanya besok akan lahir seorang rasul yang sangat hebat, yang sangat kuat, yang akan menjadi khatamil anbiya wal mursalin, yang membawa nur yang begitu istimewa itu. Malaikat semakin gemes, semakin kepo dan ingin tahu. Bukan nurnya Adam, bukan nurnya Nuh, bukan nurnya Ibrahim, bukan nurnya Musa, bukan pula nur atau cahayanya Isa alaihissalam. Qila faman hadzal habibul karimul ladzi albastahu khullatal waqar wa tawajjadahu bidijanil mahabati wal iftikhar wa nasharata ala ra'sil asaib. Lalu nurnya siapa ya Allah? Siapakah sang pembawa nur yang begitu istimewa tadi, yang begitu indah mempesona sampai tak ada tiada tara untuk mengungkapkan perumpamaan kata-kata buat nur yang begitu istimewa menika ya Allah? Suangki entek kata-kata lere ngalem Bu. Wis pokoke istimewir. Nek sak ndure istimewa ki apa nek cara kene? Nek sak ndure istimewa karang niki napa? Ya tetep jos gandos. Ola huwa nabiyun istakhartuhu millu ayyibni ghalib yamutu abuhu wa ummuhu wa yakfuluhu jadduhu summa ammuhu syaqiqu abu talib. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Mirang kebahe malaikat iki mau mancen dudu nuri Adam, bukan pula punya Nabi Nuh, bukan pula Nabi Ibrahim, bukan pula Nabi Musa, bukan pula Nabi Isa yang begitu indah dan mempesona yang diberikan oleh Allah Ta'ala mahkota yang begitu indah. Wis pokoknya jos gandos pengpengan tepar kotop. Adalah pemilik cahaya itu adalah keturunan dari Lu'ay bin Ghalib, adalah seorang anak yatim yang ditinggal ayahandanya ketika 2 bulan di kandungan, lalu diasuh oleh kakeknya. Lagi 8 tahun pun kakeknya meninggal dunia, lalu diasuh oleh pamannya, omnya Pak Li'e ingkang asma Abu Thalib. 2 bulan di kandungan wafat ayahandanya, tahun gajah dilahirkan yatim dengan kakeknya sesuai adat yang ada disusui Halimah. 6 tahun usianya wafat ibu tercinta, inilah kisah sang rasul yang penuh suka duka. Ini nabi kata kita Bu adalah ibadah. Oke. Nek ra kober ngamal yo ra semang ngomel ngono ya Bu ya. Anuwun sewu, karang gerbosari le ngamal karo le ngomel kata.